dari pesepeda sambil Fitri Doyo Wata di Cuya Wata di Pius Wata di Arim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, Allahu la ilaha illa billah, Allahu ba'du. Kan kumpul rambati sosok pun sosok, kono masyarakat, kono adat, besok Malaysia, kumpul rambati. Kita berhormati jajaran Kapolsek serta Koramil Kedamaian. Malam hari ini Cabur Sari 1024 Fitri Budoyo mengadakan bersih desa di desa Leksir RT 27 RW 05. Mungkin-mungkin sama dengan kadang-kadang acara saudara bumi masyarakat dusun Leksir di parigi tanggerane engkang sae-sae boten-boten sugal aman napa-napa. Amin. Tase sederhana kalian kudu kapan campur sari Fitri Budoyo. Eta bisa sepuhi kalian bobo sabar beribadi bicara saja di telapak gerinda tenang buat aku sempat malam pelantaran gending ojo di peleroi Cibedul Saking Sanggar Sasono. Semoga sakit gigi bodoh wonten ing Syria wonten ing Jenis Arisa wonten ing Heri Pumada Sari wonten Bintang Tamu sakit gigi bodoh we'll be right back.
sampun kami arso. Kangge penghormatan kula tibali Bapak RT kali Bapak RW. Bapak RT 27 kula aturi jasa mriki kali Bapak RW 05. Monggo Bapak jagem penghormatan Pak RT. Pak RT dari Pak RW. Ya, nggih. Monggo. Monggo Bapak RT, Bapak RW. Bapak, sampeyan iki enten sing bedan iki. Dimana tambel Pak, enten sing bedan. Bapakne sing bedan iki. Bapak RT kula timbali. Monggo mriki. Masa ndelok ditonton. Monggo. Ha, nggih. Saiki tak ayani. Joko ngono monggo. Monggo atas Joko ngono. Kenapa ora dipasre?
Ipo nopo? Kala keke. Sambal kemangi mangga pipun walang keke. Semangga. Alon-alon thank you.
Sampun kabiyarsa. Kula timbali Bapak RW ini malih nggih. Ben mriki. Bapak RT, Bapak Juwadi, kalian Bapak RW, Bapak Wiyono. Monggo mriki. Bapak RT, Bapak RW, semoga berlari. Aku tak
Senang kita bisa banyak. Ayo hati. Ayo hati bisa. Cacin sama ibu. Ayo. Hati. Thank you.
ora semangat kok iki mau bengi. Dene kadel kali Mas. Ya suatu kok ingin nanom nggih. Terus manuwun. Marani Mbak Titi sampe marani iki. Iya. Thank you.
Sidoyo. Mungkin wonten salah karuputan kula selaku MC Indri Budoyo aturaken kuge panjenengan tekan kata. Akhir kala iki dhisik nang sedhih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.